mesti kesempatan. Yo, Bagi Manggala. Wasik. Hey, ha. Ayo Mas. Pantenono timbang perpisahan Jagang Sulestyo Pamrewangi Samudono Mareng Garwa Garwola Putro liwat kincanging alismu kuasa nandang rasaning atiku senadyan musling serius waktu aku isih mampu panggali sayaku mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kakutuk angguntung jiwa ragaku kakurung kahormatan mamrung hukum kadya pinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tokoke masa isine kowe apa wae sadyan sesibuk musika sedaka. Yo terus sesi Demang Tembang membuka dalu menika nggih. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nganti entah iki penonton. Lah jam 1 so. Jam 1 main sore. Main sisa. sore. Iki durasi wis setengah jam tak lho. Oh iya nek ngono iki beres-beres. Iki awak dhewe kejar-kejaran ya. Iya. Menapa nggih? Sugeng pepanjen malih Bapak Ibu sedaya. Ingkang tansah nenggani nggih matur sembah nuwun. Nggih. Kanca-kanca Bapak Ibu Kang Mas Bayu, masyarakat Duni sedaya kemawon. Nggih. Mboten kata lupain Bapak panitia nggih. Nggih. Bapak Ibu berangkat sugeng dalu sugeng mirsani. Nggih menika sak saged-sagede kula sak kanca nglipur dhateng panjenengan mergo sampun diantumi rezeki. Heeh. Kanthi acara sedekah bumi. Sedekah menika. bumi. Acaranya runtut sekali Mbak Iin. Awet siang nganti dalu wah ana tayuban. Sambutan. Sebenarnya pokoknya sudah semuanya Clear. muga kabul kajate. Masyarakat Duni seger waras luwah-luweh rezekine. Amin. Sehat walafiat, pokoknya nomor siji sehat. Sehat penting. Dan waras. Oh iya no. Enggak tidak usah pakai lama-lama. Ya. Nggih, pokoknya selamat malam semuanya tanpa terkecuali. Yang hadir nggih. semuanya selamat malam Kanca-kancaku, nggih. Adik-adikku tanpa terkecuali. Ndak Iya. lampune wis didadeli kabeh kok petenge ngene cah. Trae. Iku yo kejar-kejaran padha Iya ya. kejar jam tayang. Iya. iki. Nggih, wonten pamundutan saking Sihin. Oh, nggih. Buat kancane Mas Dito. Oke. Ada Sumanding juga Tresna Waranggono. Baik. Monggo diaturi salah satu dulu nggih. Sumanding Mas Hari. Nah, spesial buat pemuda-pemuda dunia semuanya. Nggih. Sing hadir sing saka Pucak Wangi, sing saka Rembang, Ndok Londo. Jaken. Jakenan, Pati Kota. Padaan. Mas Yon, lama nggak jumpa lah Mas Yon. Kangen Mas. Ayo, mumpung ini streaming juga, tiwas gombalku anyar mau tokno bengi lah nang anak. Lah iya gombalku anyar metune jam 1 bengi eman-eman. Wis gak apa-apa ya, monggo. Buru Ya. coba. Ayo Sila Zandra.
Sumanding Samun katanya bersama Mbak Blonde alias bos kecil kita. Iya, Terima sudah kasih ya, Mbak cantik Rit. ya. Juga dari Mas Dito ini tadi Sumanding Nggih. nggih. Ada apa toh Inpe kok terpisah jarak di antara Iki kita loro toh, bahasa In? kabeh aku eman-eman Lho, kan gak ngerti toh ono kejadian iki mang lho In. Gak ngerti. Reok Ponorogo iki mang mulanya dadi iki mang gebur bayi Iki karo kok mangan beling bareng iki ana mang. dadak merake to gak? Ono popol-polan Kok nang pajen? mburi. Sing dadi kowe ngono kok iso. Gak kuat aku Rom. Nggih sampun Mas Dito ya dimanapun kamu berada sementing lagu ini sudah. Tinggal satu lagu Tresnawara Gono. Iya. Iki nyuwun sewu Ibu Ghost Tour ya. Oke, iki makan pemanasan. Aja. Bener kok di awalnya jajing Pokoknya biasa buat pendekar rakyat semoga kuat ngono ya. Kuat, In, ya. harus kuat dong. Monggo Mas Ari. Ghost Tour. Ya Mbak Ita nyanyi yuk. Ayo, dia awan sithik tok gak umano. Ayo toh. Ayo Mbak suarane dontek adek Mbak. Ayo Mbak sampai nyanyi. Bajeke manggul keterak virus iki. Suaranya didol kabeh. Iya. Oke Mas Ari. Asik. Gus Dur. Ayo nyong. Ora ono rong taun wemu dadi presiden di bangsa muda parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Ijo, ijo. Korban politik Asik. Orde Baru Buat pemuda-pemuda semuanya. dadi korban ambisi reformis palsu. Asik. Yo. Nadyan jajane pramu nanging mesti batinku ngendi kucing ngendi asu. LSM opo kadang ormas opo mong ete sing penting tumindae.
Oke sampun, terima kasih. Wonten Gus Dur ya, dalem Mas Dawai asmara, terus apa nih? Gus Dur nih, iki Gus Dur sik nih Mas. Terus goro-goro petan, cakdo. Masih salah lagu nih. Masih salah nyatet Mas. Tak citete tak eleng-elenge bos. Dadi iki diatur Gus Dur meneh Mas Ari kaya ndek siang Mas Ari. 2 kali berturut-turut. 2 kali 5 ref. Enggak balik lagi lagu permintaan dari bosku yang lain ya. Awas jatuh. Woblau. Asik. Hei. Ah.
pirang-pirang puluh rep. Nanti suara kuntek ini kok. Mula-mula wis entek iki. Tak kira gara-gara nyanyi Gus Dur suara kuntek. Ora. Sampun nggih bisa buat pendekar rakyat semuanya. Muga-muga masyarakat aromanis duni wong tambah kompak selalu. Nggih, amin. Rezekine tambah luah-luah. Amin. Sehat panjang umur, dadi bumi sing adem ayem tentrem ya In ya. Nggih. Semoga tambah baik dan baik. Ya. Niki diatur sing pundi riyen bosku semuanya. Sing di mang lagune, sing nyuwun malah wis do lunga kabeh. Ana apa mau? Tresno Ranggana. Ya. Dawai. Goro-goro. Goro-goro. Sisi mang apa malam Petan terakhir. malam terakhir. Terus orang gue sik ya. Ya monggo Mas, spesial Mas Dito. Mas Dito sing ndi lah Mas Dimas. Wong sing ndi Mas. Kok ora Dito? maju ya sam lagune dinyanyike ya? Mas Dimas Mas Sing Mas Dimas. Dito nih iki Mas lho. Dito enggak ada di kampung. Lagi Merantau. di luar. Oh, Oke, semoga selamat terus. Ya. cepat pulang ya, Mas. Iya. Golek duit sih. Heeh. Ada yang mau nyanyi? Ada yang mau nyanyi gak? Ayo. Oh, ayo hit nyanyi hit. Ala duet karo bojomu ngono lho. Heeh. Ora gelem. Seneng hatiku yen kau ingat
wis lunas kabeh. Kan pulang kampung. Iya. Siapa tahu nanti nanggap Wahyu Manggolo. Mendek, Ana iku apa embek tolong niken? Dek. Iku anak embek niken jaluk Oh. aku apa? Nereken niku. Iya. Mosok kowe pangkling. Pangkling rong wis gede. Aku gak tahu pangkling kok iso. Mul iku aja njaluk lagu angel-angel kowe mau tak tekek sisan. Iya. Yang dari Bumi Telon juga hadir. Iya, saat malam Ndi, Mas Cek? Sen. Iku ndi le? Kok kene iki ana piye desa nang jualan tas? Lali kok rong. Ronggo. Ronggo. Manjeng, kanca-kanca juga hadir. Mang jaluke malam terakhir. Apa Tek? Iki piye, Bro? Mas Bos, iki lagunya sing dhisik sing nyawer mang wonge ilang kok ndos. Ludo ndi ya? Ndak mesok wis kelengar. Sok apik ngono. Lah ya kok langsung hilang. Dawai asmara ya. Apa? Bocah kok iso. Aku jare Pak Dokter iku kon anteng meneng topo bisu malah tak Ora bulet gawe entuk reokan mall. Dawai asmara. Ya, Pras. Lho, Doni iki mang ya tekan. Lho iki apa wonge kok iso? Lah salah mau tinggal lunga ya tak weki lagu liyane sik mang nek mau tunggoni nang ngarep ya tak weki sik. Ya kono. Iya iya engko tak weki. Kono duduk sik sing manis.
masnya tadi yang punya ya. Ya dilanjut buat bosku ada goro-goro petan Mas Heri. Napa niki badhe nderek nyanyi sendiri bosku? Bro, nyanyi Monggo bos goro-goro nyanyi petan. sendiri. Nyanyi. Oh kono ah. Oke, yuk Mas Edi. Yuk. Se. Ayo Om Lala bergoyang.
subscribe iki 2.500 rek. Lah. Katine yo lagune sak lagu ya. Iki Iya. mah njaluk lagu nek ora dimboi ngono kok cah. Ngono ngomongnya lewat mic kendang. Kayak mau kok biar ternyata karu-karuan Saya dong. mampu pirang-pirang tutup ya ngono. Aku sudah dapat mandat ya. Oh iya, boleh. Boleh. Boleh banget. Ya malam terakhir Mas Ringo terakhir aja. Ya bener aku. Yuk. Cus. Ada malam terakhir, ada yang mau nyanyi enggak? Ada yang mau nyanyi? Mas Sen, Mbak Ayo Yu. Mas, saya ada di depannya. Mbak Intan mau nyanyi lagu ini enggak? Enggak mau? Karo bojone, karo bojone. Ibu Mbak Intan. Intan karo bojone duet Ayo, malam terakhir. ayo Mbak, duet. Suaminya nih ngono, ya Mas. Dadak kulino nyanyi nang omah ngono. Malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergilah kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Asik. Wahyu Manggolo. Asik. Ono bayu sih. Asik. Oh, Mas. Malam ini malam terakhir
Sudah sampun matur suwun ya diintan ya juga masih ya. Kalian ngiranti Gusti Putri. Bonus. Nek pamit nggih sedaya mawon Bapak Ibu, Kang Masku pemudane sak bibare nyembali Wahyu Magolo muga-muga lumintu. Mas sus Amin. lagi tekan kene. Dek mau roh. Iya, aku sih lagi weruh ya. Reok Ponorogo. Sus. Yuk. Iya, Mas Damien. Kewengen ya Mas. Ternyata aku ngono kok, Sesok ya konco-konco yang mau hadir kembali mau kita ono sing tekon ta. Wahyu Manggolo enjing-enjing lu merek wonten Gabus Gabus. nying. Damar Jati nggih. Terus ya. Monggo hadir semuanya nggih. Iya. Yang penting hati-hati. Ayo Sut. Bonus. Dadak merak ya, dadak merak. Ayo Bu. Dadak merak cilik. Dadak merak cilik.
sampun nggih cekak suwenten atur kula sak kanca menawi lepat nyuwun ngapura. Ayo nduk. Dadak merak cilik kok sae. Ayo udah mulai. Tinggal ya, tapi tinggal mulai. Lho, udah mboten ditinggal. Kewajibannya kula niku mau rampung. Sing derek rampung niku kewajibannya jenengan. Lo kok mboten kurang to, Ndoro? Ampun pecat-pecatan ya, Ndoro. Ngeten lho, Ndoro. Suarane kula lak pun ical. Kersane kula ku tak golek tombo nggih. Lho kok elekan iku pripun? Kersane jenengan menggalu wonten Taman Sari piyambakan. Nenteng badan lak ngoten to, Ndoro. Dari wonten kabar. Menawi kok ngoten nggih Ndara, panyuwunane jenengan iku menawi niku angel. Dadi bupati niku dereng saged. Ya kowe tak jaluk melu dadi Nggih. Atus wonten nggih. Ayo derek aku kantor mari. Atus wonten. Monggo. Ayo Nduk. Kanjeng Sang Prabu menapa boten pangkling kalian kula? Katone suarane ora pangkling. Kula patih panjenengan puja gendeng Kanjeng. Ujang gendeng. Nggih. Banjur apa kang jalari nganti kawujudanmu sing kaya mengkono? Sasampun kula nglamar wonten ing Jenggala. Ugi wonten utusan lamar ingkang saking Kabupaten Lodaya. Sak banjure ing mriku ngantos kula tetandingan lan kula dipun piloro ngantos rai kula rusak. Santen kula isin rai kula rusak. Kula pados kayu kula tempekke wonten ing rai kula satemah kayu nyawiji kalian rai kula. sapa sing gawe kaya mengkene? Singalodra. Singalodra apa Singabarong? Singabarong tajang kae. Panjenengan Kang Prabu ajeng tindak pundi? Loro perang ana ing Lodaya, Singabarong kudu mati saka tangan. Boten sah benjang luruk malesaken rasa sakit kula. Banjur Wonten kawigatosan ingkang langkung wigatos tumraping kapribaden panjenengan Sang Prabu. sing kok karepake kepiye? Anggen kula nglamar wonten ing Jenggala. Ragil kuning nggadahi syarat lan sarana. Banjur apa syarat sarana? Dawuhipun temanten kedah dipun tanggapaken tontonan ingkang dereng nate wonten ing bumi Jenggala. Sak banjure Kang angka kalih kedah dipun apit wanita lan priya cacahipun 4 dasa numpak jaran sembriyani.
kang angka 3 dipun iring kewan ingkang sirahipun kalih. Kala wau syarat sarana panglamar penjan dipun tampi Sang Prabu. Kakang Pujangganong, Paring dawuh. lamun to bab syarat sarana liyane Kakang Pujangganong kang ngupati, lamun to kewan ndase loro, aku kang ngupati. Ngestaken dawuh. Marang sira mula aja nganti aturmu gawe tato ning penggalih. Kanjeng Hadipati Singobar. Sasampunipun kula nampi dawuh panjenengan supados nyusup wonten ing Kadipaten Klik sandi lho nggih Bandarangin. Naliti swasana lan kawontenan wonten Bandarangin. Tetelo menawi wedal menika Hadipati Klono Sewandana anggenipun ngudhanani menapa ingkang dados pamundhutipun Sangga Langit sampun kelampah. yen ngono aku tak bakal sabar. Apabila saking menika sahrene Klono Sewandana menika saged mujuti menapa ingkang dados pamundhutipun Sangga Langit. Antarane Setunggal boten sanes pangiring sekawan dosa cacahipun ya wis ana, niti kuda sembrani ya wis ana. sampun wonten Sak banjure menika sepisan. Kaping kalihipun kula lali. aran sembrani Kan kewan loro ya kewan akeh sing ngarep dhewe kewan sing ndase. Lah niki sing dereng enter nggih niki. nggih. Sing kirang jangkep iki. Kaya iki teko maju kene. Lah, Pangapit wanita 40 wis ana. Jaran sembrani ya wis ana. ampun wonten. Sing durung ana Tontonan enggal sing dereng wonten ing jagat Jenggala napa Kediri. niku raidep. Ya wis ana. Niku sampun wonten. Sing durung ana kali. Ah, kewan sing sirahe kalih niki sing dereng enten. Yen nganti kelakon ana pitukon kewan wujud sirah loro kelakon diwujudake jabar mulo. Prajurit, ayo gecok. Sing lumebu ing negaramu pitukon wujud telu kali siji sing durung entuk. Semono uga aku durung bisa mboyo kewan sirahe lho. Lamun to kowe isih mbacut dadi palangku ning papan kene bakal sirak. Kelakon tangkep jojoke. Sangga Langit wis kelakon papan ki. Kakang Pujangganong.
Sangga langit. Wis cukup apa kang dadi penjaluki. Mula aturana Sangga langit tumukane bapak niki. Aku siap nggih. Sangga langit. Jumbuh sayembaramu rikala semono. Sapa kang bisa mujudake panjenengan kabeh bakal kok switan. Saiki wis cetha. Singa barung dadak merak wis kumpul dadi siji. Dados panjenengan sampun mujudake sangka seingat dados penjeleng. Pancen bener. Kados ngaten, kula purun dawuh dhateng panjenengan. Kakang Pujan Ganong Nggih bareng dawuh Sang pinangka Prabu. pasen. Nggih. Sangga langit badhe kula boyong wonten ing bantarangin. Muga-muga bantarangin sakwise panjenengan dhaupan kawan Sangga langit nuhake katentreman. Adoh saka Sengkala lumeber ana ing desa Nduni sakwise pahargyan nimbali ketoprak Wahyu Manggala pinaringan seger warasan cepak rezeki adoh bilahi. Amin. Monggo sarang-sarang jebul bujana miwaha kandra.